merusak brand kowe ngono. Tapi pegel deh kandhane ora sampe dhewe semalam. Piye carane mau cah iki ya. Piye segitunya lho. Aku padahal gak nyapa-nyapa ya tak critani. Aku gak nyapa-apa. Gila lek karo sak temen. Aku iki gak nyapa-apa to. Karo Mbak Lus iki ya kulino biyen. Aku lungguh amar yuku kok meneng ae. Puh. Memang gak kramas to. Iya to. Tahu tau memang. Aku jalan ning ngono sik pertama. Oh, iya. Tapi aku gak nyapa-nyapa. Cangkem wae percaya. Tapi aslinya gak pegel mbek dhek. Lambemu kok percaya. Juta kenapa dia sama itu gitu loh. Ini loh Jas, tak omongi. Kamu ini udah punya nama, ya. Karo dolanan HP. Wis ndecik terus seneng. Kok iso jenengmu dilar-lar ngono ki piye? Kowe ki iso ngono. Gak usah seneng aku. Gak iya. Tapi aku lek mau enek pacare sejak edek serasi mbek oh iya iki seneng aku iki. Sekeni itu aku. Sebawel itu ngono aku. Dan itu pun ndak berlaku nih dia tok. Aku lek punya teman ngono ki yo segitunya ngono lho aku ki wong iki juwe. Iya jenenge mbok-mbokane. Yo mbok-mbokane. Mbok-mbokane arek-arek. Mbok-mbokane penyanyi pernah yo mbok-mbok. Awit almarhum Mega. Terus sampai Niken sampai sekarang. Terus Mbak Probo ya sing ngomong Probo. Mbak Manohara sing judul sapa? Aku pertama kali sukses mbok-mbokane. Aku pertama kali apa ki jenenge Amor sampean karo Pak Minta ya kan. Sing dhuwur gene gegere kan. Sing gene nganone ki lho. Aku mbok artis lho. Sing gene nganone lho terapi dhuwure. Iki to Mbak iya lho. Ya wis to delok coba karo tamu atas. Lah kok kadung artis to dhek digawa pengawal telu. Oh melo. Gak karo iki to. Ya padahal mu kabeh. Manohara. Ndelok panggunge ora. Aku dadak wis ngempet. Yo, kadung nek dikawal bodyguard kene dikawal bodyguard munggah empyake cek kaya kaya mudra karo. Ora enak terapi, dadi kok geber tok ngene. Kok pali kae. Nah, nggon sinden ya kae. Nggon sinden apa dalang to? Diwehi anu ki lho layar biru ki lho. Terus keterangan grubak. Aduh, iku awake dhewe enek. Awake dhewe kok derep aku ya ngono. Ning papan. Ning dike papan. Iya, kenangan ketemu dia Saling pertama samahan. kali iki. Lah kok wong mantu kok gak gawe terop ki lho piye aku. Tekan juran kok gak udan to. Mari ngono kae kusuk mbene sebelah iku tak sebut nek beb. Kae ning gurine ku ya sebelah iku. Aku punya kenangan kene mbek Inces Manohara aku. Oh, kalau aku ya karo Budi Lala ya pas paling kali oke ora nek kocok. Angine kan Budi. Gerobok. Jan kok. Aku derep lho kok. Kayak mosok pertama kali sampe tapi. Oh, kita sepelan ning genteng. Oh iya kita di Mas Angga. Penggedane almarhum Mangga. Kan aku biyen kulineri karo apik iki. Aku cerita dulu Mbak. Ayo Mbak anu lucu ya pertama. Aduh. Ya segitu Cerita-ceritanya ya seperti itu guys. Kita jadi sing mbok delok nang panggung itu instannya saja. Di balik itu semua ya kita itu penuh dengan pengorbanan, ya penuh dengan perjuangan. Yes, rapetang apa udan, panas, angin apa jenenge tanggung jawab tetap dilakoni ya Yu ya. Aku kaya awakmu ngono mumet tak dadi awakmu ya mesti dino ngrias ngono pi cara mesti ngono ya Bang. Kan maksud iya arep ndong kan mikir wong kan kok kene mesti aku stres wong aku tau dadi ning kantor mesti event apa gitu ya sedino sak omonge ngono wis ngono aku sok mikir kae pentase senine sak grupe wong-wongane apa ya konsumsinya piye ngono kuwi wis ngono arek wis kulino ya kulino awes terus sekolah ngano kok jujukan beres wedding kok wis dekor kan. Dulu les pertama nih gitu. Enggak les. Oh, tuh tidak? Ikut dari apa gitu sini prias-prias tuwek-tuwek ngono kuwi. Heeh, langsung terjun langsung terjun. Makanya kan aku ngerti pakem-pakem Jogja, Solo seperti apa lah. Terus baru kuwi aku sekolah nang di Jakarta, di Excel. Sing terakhir ngene sapa kae sing artis iku. Terus Mas Mamu. Iki aku ninggal Mas Mamu nang di Posonan. Dia juga anu ya. Satu kali pertemuan, saya aku naik Jakarta 2,5 jam. Satu kali pertemuan. Terus berapa kali pertemuan bisa? 4. Yang Ciano itu, mana tulis apa? Oh, Mbak Kanija. Nek Mbak Kanija gak patek soalnya dia kan ke Arabian
modern apa ya nek perkara mengembangkan make up modern gampang. Sementing aku tak utamakne itu saiki itu apa kayak Jawa. Solo tradisi budaya. Solo Jogja soalé apa saiki mua-mua anyar kuwi gak Jawa nikur. Make up jilbab. Engko nek dikon paes, dikon ngene gak Jawa. Bahasane iki pakeme piye, bapak ibu jareke piye, terus manten jareke piye. Jarek parang gak oleh ditone manten mergane apa? Parang jenenge parang rusak. Mosok manten lagi dadi manten, doane mosok ndang rusak kan ya gak mungkin gitu. Semua itu mengandung makna, mengandung doa. Ada filosofinya. Ada filosofinya. Ngono nek mau saiki kan gak bote apik ditokne. Semua itu gak bisa. Terus apa ki jenenge pakemnya Siger seperti apa? Basahan Jogja, Solo, Paes Ageng, Meniran. Oh, akeh manten ki, gak kur Solo Putri sama Jogja tok. Kamu sudah berapa puluh tahun Rias? Aku awet sekolah toh. Awet sekolah kelas 1 SMA wis di sekolahne guruku SMA. Kan yang tahun, 20 tahun? 15. 2010. Oh. 2010 terjun ning seni. 14 tahun ya? Oh, 15. Terus aku neng 2010 sekolah SMA kelas piro ya aku? Kelas 1 nek gak salah iki. Nek gak loro wis di pokoke kelas 1 wis didatane nang Dinas Kebudayaan Madiun kan wis enek nang disebut kan apa ki jenenge Bregodo siji Bregodo apa to jenenge kae? Anu ki lho yuk. Sing cah duwe bakat sapa nyanyi nyinden MC make up terus gede tok to kesenian aku ya aku hari Kamis sama hari Sabtu saja. Jadi hari Kamis hari harga aman. Hari Kamis sama Sabtu kuwi aku digawe ning Dinas Kebudayaan kuwi disangoni ke sekolahan yo wis. Akhir sampai kelas 2 kelas 3 wayahe ujian wis aku wis nganu wis apa ki jenenge? Sopan gila keri. Dilalane proper ini keri kuwi. Terus ya udah aku wisuda, baru sudah. Aku SMA lulus. Ya SMA ya ngono, aku ya nyambut gawe ya apa ki jenenge bengi wayangan kalau Pak Ali, Pak Sripan daerah Nganjuk. Terus Pak Joko sapa kuwi kali kuwi aku. Terus bar kuwi ya wis. Jadi awet 2010, 11, 12 dan sebagainya aku di sekolah. Tahun sampai ke Mega ki. Mega paling saiki umure 20 nek wong sih. Mega SD ki sampai kelas piro? Pokoknya aku SMA kelas 1. Iya, Mega kuwi SD kelas 6 nek gak salah. Bener. Ya sudah 4 tahun. Sakmono ki nan. Pokoknya aku kelas 1, wong aku kelas 1 kan loro kan bengi tanggapan wayang ki mulai turu sak jam 2 jam terus kan neh lho apa sekolah lah aku. Prosesnya kayak gitu loh guys. Makanya ndeloke saiki ngerti negara sukses, Mbak Lucy tadi kan Lucy Sinjan itu suksesnya rekosone yo. Dari awal mulai nol ya. Yes. Makanya kudu sekarang bukan instan ya. Nah, semua itu enggak ada instan. Apa nek biyen ora enek YouTube, ora enek sosmed yo mi. Enek WA aku ya wis SMA aku kaya tok BBM. SMA BBM apa? WA ya aku kaya lali aku. Tapi aku pertama kali ngerti kowe kopel iku sampe golek ora botol to gulun. Pertama kali ngerti ora baci koprol. Ide kuwi kuat yo ya. Wis panggung gawe buku cadek koprol bocah ki. Oh, kabeh. Kayak sik lanang kok wis wedok. Lho, aku asli sepeda. Iya. Aku tunggu tapi aku guyu ya ora lucu no. Aku ya ngono to. Kayak aku sik yo sendingan lho. Aku sik sampean tak. Genah kowe jengkleng karo aku kek. Oh iya. Aku sing ngenceng terus kowe sing ngeblok. Mari ngono kowe ngreok, terus aku minggir, kowe koprol kowe geger. Ayo Mbak Lucy koprol aku. Lah kok gak koprol. Tapi asline yo guyu, tapi lawak yo ora oleh lho guyu, mosok guyu nek kancane dhewe kan ora oleh. Nek oleh di panggung ngempat kudu diempat. Kancane lo lucu ki kudu diempat. Tapi yo sik keprojolan walaupun sik iso terus sik ora. Tapi aku senene Pak Erwan. Kau sudah guyu dhewe ta? Ngono bisa yo. Gak bisa ya, tetep gak iso, tetep iso anu ngono. Yo instan secara instan insting lucu ora oleh guyu piye. Spontan. Aku sepelan temen-temen Mbak Probe, Mbak Lucy, aku ning pedalaman Malang itu. Aku ngene-ngene yo ya. Lah kok lutruk-lutruk kan ya tak guyu kekel aku ya guyu dek yo guyu. Piye?
Enak tuh yang di YouTube ada. Rame adalah Mas Tantut gitu. Adalah Mas Tantut kalau itu. Aku sengguyu kalau piye aku sepelan mari ngono ora lali arep munggah gak diketek dalange to. Lah aku lingak-linguk. Lah kok karena urutan kan mesti aku sing buka itu kan aku sing ngenceng ya. Aku sing ngenceng lah sing ngeblong kan gak ngono iki. Nah, kudune aturane Mbak Lucy dhisik. Ngomong itu ya egois ya. Lek probo itu kan lek ngelawak itu 1 2 3 4 itu baru blur. Lah iki lambeku ambek iki klencrot kayak gini. Itu satu kegagalan kadang tuh lihat yo Kak aduh salah lo Kaknya. Itu menyesal itu setelahnya. Tapi Bang, wes guyu ya wes ngono ae. Iya. Secara tekniknya kita kan ya kurang ya. Secara tekniknya salah, tetap salah. Kita kan soalnya telonyor dan gitu tuh. Kalau Mbak Propo kan pakai teori 1 2 3 tapi blur gitu tuh. Kita ras ronto, harusnya kita kuduke ngenteni sih toh. Awak kan mari gak perlu sepelan lah Pak dimarahi ya. Dewi sing mendo aku gitu. Kudu iki sing umpan tak umpane jebret aku meneng sik, baru dia prek blur ngono. Kak. Bisa wong iki. Lah, iya iki kok sedem. Iki kok yo pokoke kok sik, engko munggah sik ya yo. Kok bar kuwi Mbak Lus ngono apa Mbak Probo. Aku keri ae, aku sing cilik ae aku ngono to. Gak. Monggo Mbak Manohara lho. Yo, piye ki? Aku mau munggah lho. Aku mau munggah. Piye yo? Kok aku dhisik mbok. Lah kok iki kurang ajar. Piye ngono. Bodoh lah yo ngomongi dalange. Kula riyen ngono. Tak ngomongi si Dene. Untuk ngomong Pak Manohara. Lho. Aduh, gawe sepelan apa iki? Wis kadhe ditata kok bisa pesen Pak Lurah. Lah Pak Lurah ora sampe ning dalange ya salah ya dhewe telat. Tapi kan pas usul Covid ya kan. Kudune dhewe teko dhisik, kita ora kita salah siji. Aku kok problem nemoni Pak Dalang dhisik. Lah ora kabeh bintang tamu telat. Lah tak kira iki koyo biasane to munggah ki jam 11, lha ke jam piro? Jam 10. Heeh. Jam 10 ki wis munggah. Asamu. Aku ki dandan sret dadi wis ayu. Tukang ndi bocah iki tukang ndi ki lho. Kanca wis dandan dhek teko kuwen dhewe. Lah wis dadi lho wong loro sekanggulan wis kapan. Lah aku lagi teko job jek utuh entah iki piye. Alah kesuwen. Blok. Bulu mata kalis kene sanggul wis dadi seprapat jam. Dadi ki urung lawaki sing tak guyu ning ngisor sing labine nyis. Sinden rupanya ini sikile meletek. Mau gak koncone seguyu kekel sene. Mesti tak lawake dhuwur. Tapi apik sakjane mau ditelateni ngono ya. Iya, lah mane kan gak kulino bertiga to ya. Saiki ya tuan rumah ya hitung-hitung to lek arep ngundang wong telu kabeh. Yo ora sakjane. Sing larang ditempuh awake dhewe sing trimane ya. Iya sih. Kok iya ae. Ya bisa disyukuri ya ya. Nek gak istirahat pas yang umur-umur segini. Semono kuwi guys. Ini sama-sama sukses. Lancar kabeh, seneng lah. Amin. Terus alhamdulillah. Ya Manohara. Nah ini tambah loncat. Sinden berkelas ya. Kelas piro? Tidak sembarangan sinden. Ini kan wis mehong. Mehong apa nek? Brand wis mahal dingene kowe lungguh ra mung enek setrum koyo ning dhuwur kae. Kowe iki wis larang lungguh ngono ya. Dadi bayumu ki cuek iki. Aku tahu kok piye. Melok Mas Edi ya. Tapi jare gue kekelak ya. Aku melok Mas Edi ning Sidoarjo. Heeh. Lah, bagus. Awake lek kok komat ya. Terus apa ya? Wah, mbene sapa yo. Pi aku ning Sidoarjo dhewe. Nah, pi gawane Mas Edi. Lah aku ki sawer. Kon jungkir balik. Iya jungkir balik. Jungkir rono rene rojan. Entuk 3 juta bayaranku jaman semono. Iki perasa aku sowake bayaran kowe 2.000 lho. Tandum tata. Lah sing tak ndumne tukang kendang kuwi 1 juta jaman semono iki. Jadi gak dindum karo badole. Yo. Jadi paling sawehe ya kurang terus. Jaman semono iki ngono. Ceritane. Ya seperti itu jenenge wong seni iki. Makanya sepenting awake dhewe tetap bersyukur gitu ya. Syukur tadi ada yang mantu. Kebanjiran. Biasa nih loh, ben arep poso gawe di rumah. Pol. Kan gak leren. Lagi sebel bodoh kayaknya tutup lawang tok.
Tak buka. Kowe rene tak tetep tak sediani ya. Nek kuwi enek kongguan isine rengginang. Ya wis oke. Oke guys. Piramid lanjut. Setengah jam. Oh, muncul tadi telung. Yo ora apa dari siji kok. Satu. Suwi dak nunggu. Yes, eksklusif. Pas 1 part 2. Oke. Which is Semangat.